ngedum apa yo. Apa waktu apa nepeh pokoke lali aku sam. Itu kayak ibumu apa? Apa mau jenenge? Cerita kayak ibuku apa cah jenenge? Sing roh-roh tok. Lah kok ibumu marah-marah. Masa ibuku nesu-nesu pas selip? Mari kowe nesunan sopo? Saroh. Oh iya, TikToke jenenge Saroh ibuku. Mbok lip ora aja deloken cah. Ya cah didelok. Batange inci. Ici bangkong, bangkong. Iya, miso-miso, Mas. Nah, ini satu nih, Mas apa? Mas Andre, Mas. Mas? Mas boleh. Ini Mas apa lagi? Perkenalan satu-satu. Satu nih. Oscar. Terus? Oscar. Ini, kayak bujuku. Oke, Mas, apa nih ya? Boy. Dimas, Rizky, Oscar. Terus? Mari aku. Ora apa-apa ngono. Miring, piye? Nah, balikan. Aja nyalah-nyalahne si Tinji kok tresno lho malah Anyar lho. Majinge iki kok nyalah-nyalah. nyalah-nyalah lawas jare. Iki ya, Panji lagi dipelajari Siti. Belajar ngukum keripik gadung. Bukan apa ini? Yo kok kabeh rong. Ingetan dimbin Ji. Ji, lah sampean kan sekolah to, lek mau ngayahi manjing ngepiok gadung ya apa? Anu, jam 4. Isuk, Rene. Iya, Oh, gawe iya. salin pisan. Oh ngono, berarti sarapan pisannya ning kene Iya. ya. Nganu apa? Berarti jam 4 isuk sama Rene nggawa salin, adus pisan, mari ngono sarapan kok kene, ya toh? Iya. Wis mening ya Nji ya. Iso ya tangi jam 4. Iso. Tenan nih. Iso.